kali ini Zahra akan membacakan sebuah dongeng yang berjudul Harta Karun di Samudra. Versi bahasa Jawanya Harta Karun ing Samudra. Sekarang Zahra akan membacakan versi bahasa Jawanya dulu ya. Baik. Nyunyu, fugu lan bubu lagi dolanan. Dheweke kabeh tanding golek harta karun. Nyunyu nglangi menyang watu karang. Dheweke nemokake gelang. Bubu nglangi alon-alon. Wah, dheweke ketemu kancane. Fugu lan bubu kepethuk. Nanging Nyunyu kok ora ketok. Waduh, cilaka. Nyunyu kejiret jolo. Fugu lan bubu nulungi Nyunyu. Dheweke padha mamerake harta karun. Iki umure pancen atusan taun. Nanging iki dudu harta karun. Kabeh kuwi sampah plastik. Dheweke padha gotong royong ngresik sampah. Nyunyu, fugu lan bubu ngelih. Dheweke padha nglangi prana mrene. Lah, iki harta karun ing samudra. Lamun lan ganggang sarwa turah-turah.